Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karahayon lan katentreman ingkang pinangkanipun saking Gusti ingkang Maha Agung tansah kasalira dumateng panjenengan lerekipun dhateng kula. Para sesepuh, para pinisepuh ingkang kula bekteni, para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan. Awit saking keparengipun Bapa Sukadi kalian Ibu Hartanti ingkang lenggahan menika, kula ingkang kadhawuhan hangaturaken atur pambagya wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Minangka purwakaning atur kalangkung rumiyin, sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken lan kula nderek hangaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung bilih ing wanci siang menika panjenengan sedaya lan kula saged manunggil ing cipta rasa dalasan budi wonten ing pahargyan prasaja punika. Para tamu kakung saha putri ingkang suka ing rahayu, haturipun Bapak Sukadi sekalian, lumantar kula ingkang sepisan hangaturaken wilujeng rawuh panjenengan sedaya kaaturan lelenggahan kanthi mardikaning penggalih ngantos purnaning pahargyan prasaja menika. Ingkang kaping kalih inggih menika jangkepipun atur panjenengan sekalian kasuwun hangrawuhi wonten ing pahargyan menika saperlu dipun suwuni lan jurungi pandonga pangestu hanginipun Bapak Sukadi sekalian garwa hanetepi darmaning asepuh hangentas putra putrinipun ingkang hasesilih Roro Ayu Sonia Yuliastuti ingkang sampun tinangsulan reh satataning agami saha nagari kalian putra jalunipun Bapak Wiro Karjono lan Ibu Sadiem ingkang asesilih Bagus Setiono ingkang abidalem ing Mutihan RT 3 RW 12 Karangbangun Matesih Tlatah Karanganyar. Bilih ijab kabul sampun kaleksanan kala wau enjang dinten Sabtu Kliwon Surya kaping 22 Februari 2020 wonten ing griya Bibis Baru RT sekawan RW 23 Kelurahan Nusukan Kecamatan Banjarsari Surakarta Hadiningrat. Ingkang menika inggih awit pandonga pangestu panjenengan sedaya mugi hanemahana dumateng pinanganten kekalih satemah anggenipun lumebet wonten ing bebrayan agung tansah pinanggih kamulyan lan sae ing gesangipun.
para sinedahan kakung saha putri ingkang kula bekteni. Bapak Sukadi sekalian garwa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan sedaya para sanak kadang mawong mitra tanggi tepalih lan sedaya ingkang boten saged kasebat wonten ing mriki. Awit panjenengan sedaya sampun kepareng angrawuhi saha hambiyantu awujud kawigatosan, awujud bondo beya iguh pratikel ingkang kawula raosaken saestu hambiyantu anggen kawula mahargya ing wanci siang menika. Pramila Bapak Sukadi sekalian ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan sedaya. Dinese kadarman panjenengan ingkang sampun awujudaken dumateng brayat kawula. Mugi kaparinga leliru ingkang saklangkung ageng saking Gusti ingkang Maha Mirah. Para tetamu ingkang kula hormati, dene Bapak Sukadi sekalian garwa ing wekdal menika sampun tebih-tebih karancang saha celak sampun satata. Parandene tasih wonten kekiranganipun, tasih wonten cacat cewetipun. Pramila Bapak Sukadi sekalian alantaran kula nyuwunaken pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Para tamu ingkang kula bekteni mekaten ingkang dados aturipun Bapak Sukadi kalian Ibu Hartanti lumantar kula. Dene kula ingkang kadhawuhan matur dumateng panjenengan sedaya. Tamtu wonten cacat cewetipun, wonten kirang tata basa anggenipun kawula matur dumateng panjenengan. Ugi kirang panghormatan dumateng panjenengan. Pramila kula nyuwunaken lumubareng sih pangaksami saking panjenengan sedaya. Kanthi pepet pepunten ing atur kula kanteni hasesanti samiya rahayu ingkang samiya pinanggih. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten